Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lo komen? Waduh yo, takang tadi mang. Lah awake tekon dhisik mang tanteni di warung iki mang. Aku ngenteni rewang sampai gripis kabeh aku cakote lemut, kata teko. Oh, aku gak enak awak iki mang. Apa? Apa aneh gak enak? Kok gak enak awak, enak awake wedhus. Wis nek kule aku iki mang yo. Ya apa kate pamit kono jare bengi ya sana di warung ini aku. Terus diobati ya? Ya apa? Terus ngombe obat ah? Obat jare bolong ono obat. Pergawa. Virus ta balung wis jumbo nek kok obat ke ono aku iki. Oh iya, golek obat. Tunggu kondang anu ya, obat iki. Jangan oleh. Melet. Paitri opo bateri? Enak. Nek kene. Wis, ndang waras ya. Yo, tapi aku pamit iki aku ni. Oh, tak tenane kene lho. Ya wis. Gak ada di pos kono. Aku Iya, wes. pamit tau gak nyang aku. Ya wis. Udah lo. Ya. Mulai aku. Iya tadi ya. Yo. Lah warung kok yo sembuh kok jare sing urip sing kari. Warungku mang wis terus jumlahe. Ya opo cocok ngene iki. Akeh kancane ono sing teko. Dan iki lho wayahe. Ono sing mrene. Kayak bos kampret iku ono mrene. Pak Gus yang ngono. Isare mrene gak teko-teko. Ya opo cocok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buka apa kabare? Alhamdulillah ampun kok anake koyo iki. Iya lah ngenteni koncone kono sing teko. Lah paimenan ndiri. Paene sambat greges, iku mang tak obati, mlengkre. Wis kaya obat apa iki? Kowe tak kaya obat umum. Aduh. Terus nanti ada di mana? Mlengkre nang jarengku kulaan apa lho. Tapi dia bayar makan kan? Oh ya, mau iso mlaku. Bapak nak bayar, harganya copot yang Iya. Paene lumangko ngombe ngono terus nyengkre sambat greges ya. Dan kok copot sih bayar ini? Ono bose jok kuwatir. Oh iya ya. Lah bos kampret ya, kok tak bayar lah moro lah wis beres. Oh iya, anu wae sebelo nyenang teko. Moro lah. Iya. Halo bos. Yo, apa iki dintandani wong iki? Warung iki lho. Ade nang pos kakakno anu ngopi di warung iki. Tolong cari dia dari sudah bayar tulisannya lah. Nopo iki? Barang apa oh, kampung di pos iki lho, Kak. Niko ini arek-arek gak ngaten-ngaten. Mulai, Bos. Assalamualaikum. Ya Pak bos iki ya. Kok sembrono sih ya. Saya iku Kang Ri. Ngene iki awak ya mari rada merinding ya ketok kopi wis dindakno paimen mangko. Muka-muka ae mari tak bayar bos kantor tak teko cek nang dibayar ya. Aku yo gak duwe kene mangko belum bayaran. Aku merinding ya aku. Delok kok panganan koyo ngene kae. Oh paling ya kok barang ari kok ngene wosok payment tok tapi kae Merinding opo lho? Wedi bayar aku iki. Ya apa cocok. Ya diteni ae sing daftar iki Iya, wes. bos kantor iki lahirnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wadah, telepon lempeng kayak apa iki? Duh, merinding bos. Merinding. Merinding. Geser. Loh, lah iki kok ono jajan ora dipangan ya apa sih? Iku gak ada merinding bos. Iku bang. Lah ora ono siunge kok iso merinding ya apa sih? Dipangan. Lah apa? Mesti apa? Pangan dong. Oh iya. Dari mesti. Jatuh lho ora nyokot kok mesti. Bos. Lah iku sing dodol bos. Wis beres mari Apa iki. lho?
Lah ini Bang sapa sing ngebosi? Ya sampean bos lah. Tuh. Masalah. Lah Bang sing pesen iku sapa lah ngono ta? Yes, kok jane wong akeh ku mangko sing jauh budal dhisik mangko ta pesen. Itu Bang wis mari kita golek-golekno. ya wong duwe bos tak gawe opo lek gak di kongkon bayar iki. Ya, Agus. Yo lah. Enggak tak salah. Ayo dari kang ini. Oh, iki yang payment bacul ya ini. Mau masuk. Karena ada iya repot banget. Bayaran apa? Mosok payment tok tek saiki kowe iki. Ini disambat goreng gas kayak ngene iki. Ya lara perkara luwe kemang paling. Ini tak obati, tak kayak batu mamang lah perempuan terang aja nih. Masalah. Kayak heran aku. Uang tau apa badokane saiki kayak iki. Uang gak bajel ya. Ono uang kok panganane koyo ngene iki. Kalau saya umat sih koyo gini. Ayo dipangan wis bareng-bareng. Gampang masalah itu. Iya wes, pangane. Lah, lagi apa bukna sing duwe warung wis teko. Bukna sapa sih, Pak Bos? Bulan enak cocok. Saderi. Monggo sampean anu lek kopine niku lek sampe tumbas. Oh, nggih. Iki dibayar bose nggih. Oh nggih, masih kepun ngidol napa Kang Ri, Kang Ri. Jangan kuwatir, bose ono kene wisan wis. Oh nggih. Lagi apa bos kampus iki lagi apa lagi iki kan wis ronda. Bukna tadi ya tak dipos-pos angkot ngono kan iki. Iya. Balik ngono. Ayo pamitan nang pos iki cek durung libur kampret ya. Ngono coy. Bukna, iki jare kak pos kampret ya tak tinggal dhisik ambek Kang Ri nang pos. Iya wis hati-hati. Iya. Pamitan ya. Ya Kang. Tak mulai ya, Bu. Wis. Apa jare bose berkampret iki lho wis. Beres. Hati lo ya. Piro Mbak iku kabeh Mang Mbak? Jam doso Kang. Oh nggih. Niki nggih. Oh nggih, matur nuwun nggih Nggih. Kang nggih. Benjing balik malih Nggih, nggih. sesuke kersane pun damel lakone benjing. Amin. Monggo. Nggih nggih. Laris sing tuku nom-nom nggih.